Tumrape wong kang padha demen nonton pagelaran wayang kulit utawa wayang Purwa mau mesti ngerti marang watak akhlak budi pekertine antarane Togog lan Semar. Sejatine sedulure Semar iku ana telu. Siji, Kang Togog ya Dewa Gati uga Wawisik Sang Hyang Punggung. Angka loro Semar Badranaya Boga Sampir Duda Manang Munung Janggan Asmara Santa Jurudyah Santa Prasanta Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya. Dene kang angka telu Bathara Guru Siwah Buddha Catur Buddha Girinata Manikmaya Tripura Tri Pamungkas ya Sang Hyang Hadi. Dene sedulur telu mau nduweni watak kang beda-beda. Beda karep, beda tujuan, beda gegayuhan. Kalamun watak wantune Kang Togog kuwi ngerti marang ing semu, tegese ngerti marang bener lan luputing kahanan ala lan beji ing tumindak utawa laku, nanging ala lan becik mau ora digagas merga kabanda ing pamrih. Pamrihe ya mung kepengin klemisake lambene mblendhukake wetenge gandrung ing bab kadunyan lan gandrung kedanan ing perkara kasugihan. Mula ora jeneng mokal lan aneh Kang Togog kuwi kang sinembah, kang dipundi-pundi, kang dibeteni ya mung ratu-ratu kang sugih berbondo berbandu kaya dene Ratu Ngalengka, Ratu Giling Wesi, Ratu Pagralun, Ratu Natasangin, Ratu Iman-Imanaka, Ratu Jong Biranggi lan liya-liyane. Nanging kuciwane kabeh ratu kang padha disuwitani Kang Togog mau Ratu Angkara Murka. Dadi reretuning bawana sekertaning jagat gelah-gelahing bumi. Mula kabeh ratu mau tupes ladis tanpa sisa sirna saka muka bumi iki. Iki watake lan akhlak budi pekertine Kang Togog. Dene watake adiku guru ya Manikmaya iku gandrung ing bab palungguhan utawa jabatan, pangkat utawa panguwasa. Mula adiku guru mau duweni wewenang ngratoni marang Triloka kang tegese jagat telu. Ya jagating para manungsa, ya jagate para jin setan priprayangan elu-elu banaspati genjong warudoyong nglek-nglek balangatandak, ya jagate para dewa natak nawa sanga. Nanging uga ora duweni watak berbudi bawaleksana, hambeke srakah angangkah-angkah demen cidra seneng sulaya, gemar mitenah kang diarah ya mung kamulyaning keluargane dhewe lan ahli warise lan grumbulane. Kuwi watak wantune adiku Bathara Guru. Nanging yen Semar iki beda. Semar ora butuh kae-kae, butuhe mung bisa cukup saben dinane nyambut gawe sak bisane, nyambut gawe sak kuasane. Lan kang wigati gegayuhane Semar urip iki kang digadhang lan digonta supaya negara iki bisa adil makmur, murah sandang murah pangan.
Lah supaya kasembadan mau kabeh bangsa kudu tansah bersatu padu guyub rukun manjiwa ing Pancasila. Bersatu kita bakuh, bercerai kita runtuh. Kanthi mengkono ayo padha bareng-bareng manunggal cipta nunggal karsa saling asah-asuh lan asih nunggal bangsa iku panyidam-idamane Semar. Nanging kosok baline yen ana manungsa kang ucape nglemprah gladrah kang tujuane amecah belah iku Semar uga duweni wenang sesorah. Aja duweni panemu Semar kuwi salah. Njur ngundhamana Semar kok begono begini lan begono. Semar kuwi sapa dalange wiwit dalang kang kondang lan nganti dalang durung kondang, wiwit dalang payu nganti dalang kang durung payu. Watak wantune Semar ya kaya iki. Nanging kang perlu dititeni kuwi sapa kang disuwitani Semar, sapa kang diemong Semar kuwi jalma linuwih. Manungsa kang patut disebut cagak ing jagat andeng-andenging bawana, manungsa kang pinunjul, manungsa kang duweni jiwa luhur. Sapa kang nerak ing kautaman jejere manungsa iku dadi mungsuhe Semar. Iku padha dieling mung sakecap ucape Semar. Aja mungsuhi wong bener lan wong jujur. Yen ora percaya titenana wae, sapa salah bakal seleh. Sura Sudira jayaning kangkrat subrasta tekaping dening Olah Darmastuti.